Aja do kakean ngomong. Omong-omong tok. Kowe iso nyekel Buntara. Padha wae kowe nyekel angin. Sapa sing wani nyekel Buntara? Wani maju keplak dasmu. Tugas dadam. Wes. Pokoke angger wani nyekel aku kudu wani petong karo Buntara. Ugrana kondange geger lor Buntara. Kidul Buntara, kulon Buntara, etan Buntara. Sing bobol furnitur Shinobi sapa? Aku. Tak colong. Ora urusan. Endi ana papan rame tetep Buntara. Ayo. Oyan aku nek wani kowe. Oyan. Oyan. Isane mung nangis. Bendina mung mewek. Apa sing mbok pikir apa? Aku mikir kowe le. Aku mikir kowe. Aku ora usah mbok pikir, Mbok. Kowe nek kebanteran mikir, eling awakmu, eling ragamu. Aku wis gedhe tuwa. Aku wis ngerti ndi sing elek, ndi sing apik. Ora usah pikir. Kowe ora ngerti ndi sing apik, sing elek, Le. Kowe dan kaya ngono kuwi apik. Aja Le. Keman kowe. Cecek kan. Le, Apa? Kowe aja wani karo wong iku, ya Le. Kok nek kowe engko diroyok, ya. Royok? Ora duwe kanca wong iki. Le, Royok sapa? kowe tak kandhani yo Le Mario, iku bagus. Apa aku lara mbok nari? Le ngombe kuwi lho Le. Aku mbok kandhani apa aku gajah? Ora gajah nek kowe anak. Kowe aja nyalahno aku nek aku ngombe.
Ya. Mergo wong tuwek-tuwek kae domong. Ya. Ning donya ibarat mampir ngombe. Mula aku ngombe terus. Ning donya mampir ngombe iki wong sedelok. Kula nggih pengen donya tumindak sing apik yo. Wes nyalahno. Jan nyalahke sapa? Aku ngene iki ono sing perintah. Sing kongkon sapa? Kaya aja meneng ayo, Bagio. Wis dikongkon apa? Aku kon ngombe terus. Ndak kok gelem le. Mergo enak. Nek aku ngombe kaya mabur. Kowe iki dikroyok wong lho le. Apa sing wani kaya Buntara? Kowe maling ale. Aku maling ora ana sing wani nyekel karo aku. Aku tau dikeroyok wong 100. Terus piye le? Aku ora mundur. Aku ora iso mundur. Ora mundur. Mergo gurine tembok. Bener nek wong pendam. Le, simbok wis ora duwe bojo lho. Kamu wis mati. Anak lanang mung siji. Mati ben mati. Kowe Kowe ngono sih sing urip. ning kowe ra kudu mikir simbok le. Simbok ora ana sing golekno pangan. Sing golekno pangan dak kowe. Kowe kok malah dadi wong ora gendah. Kowe aja omong ae. Kowe nek omong tak suwek cangkemmu. Sing ngomong nek kene. Iya. Ngono ora omong kowe. Mati aku. Aku ngomong keblak kok dak. Ya omong kok malah omong karepe dhewe. Lho aku ngomong ning kene kowe rono kok le. Wes entek wes laran le. Buntara anakku sing bagus dhewe. Apa kok injet iku? Ora ketok. Ora ketok. Ya ora ketok botol. Ya. Yo duwe. Yo duwe. Kowe tak kandhani. Tuku mobil. Mbok ora ndek dhuwit, Mbok. Aku Kowe ta ora? ora ndek. Kowe ta ora? Ora ndek dhuwit. Aku roh gone. Ning endi? Biasane kowe nyimpen duwe aku roh gone. Ngene. Ora ada duwike lho, Blas. Duwike mlendung-mlendung. Iki bisa yo mbok mie, ha? Ati kempet mbok mie. Bang Sardi, Pak Sanyoto, kurang bile Pak, kurang. Alah ya. Wes nek nek malah gloyor tiba. Aku ora iso ngloyor. Ya kuwi apa ora? Aku ora iso tiba. Lah iku ora gloyor. Sing kodho loro sapa? Aku senteyang. Gloyor. Ele tak kandhani le. Jajal. Long mbok kok duwe dhuwit. Lemari mbok dol, mbok nggo mabuk. Meja kursi mbok dol, mbok nggo mabuk. Lho TV iki mbok dol, mbok nggo mabuk. Apa? Ha. Iku apa? Mangan. Mangan kowe doyan mangan. Mangan. Peno mangan. Yo le. Ora mbok peno mangan. Yo le. Tak bedhe. Iya. Tuh. Ora bedhe niku. Mbok peno ta ora? Ngobrol, betul biasa. Yo, aja le, aja. Kok nek pecah le sirahe mbok. Wes, bocah cilik-cilik, kowe anut aku do ngombe. Ora usah sekolah. Kowe diploro guru. Lah apa sekolah? Enak ngombe. Mendem. Nek mendem fly. Kaya malah kaya walang kakek. Mbok, Piye le? mangan dong. Yo iki mangan le. Sibuk. Halo. Mangan. Halo. Iya Aku boleh. nek kene le. Kowe butuh mangan. Man. Mangan yo le. Di. Iki dalanem iki. Segane. Iki lho. Aja mbok jogeti. Dijoget sapa? Lah iku. Wong sego kok dijogeti. Hah? Mangan sego-sego tok piye ya bagi alah ya. Eh. Lawe endi lawe? Ora ndek dhuwit nggo tuku lawah kok le. Iso wae. Adi wong mendem sebenarnya akeh. Le.
Mbok ora duwe dhuwit. Lawon ndi lawon. Mbok ora duwe dhuwit kok. Nek iki tak colono pitik 8 mbok ndi. Tak balekno le. Piye? Tak balekno wong. Mbok balekno. Heeh. Endok papat. Ya tak balekno. Mbok balekno. Sing duwe entok ku nangis le. Nangis. Tak balekno le. Matene Ya kok. wis kamu mau le. Ora ono wae, ora ono lawoe. Heeh. Balekno jangan tutup. Tutup. Ngono le. Tutup. Ya. Nang aku pengen tutup ditene kowe. Ya. Kowe tak kuwapruke nganti momet kowe. Iki le. Buntara anakku. Sego tok. Le, tak balekno. Aku nyaluk anakku ya kudu guyu ya. Apa? Jangan. Wah, jempol tok ngono. Kowe kok pantes wae dadi wong mabuk. Sing mabuk sapa? Kowe. Sing mabuk sapa? Kowe. Aku ora mabuk. Lah apa iku? Mendem. Nah, nek kopo yo anak-anak kok kaya ngono yo. Tutup. Ngerti ya dhisik kowe tak lebokno neh kok. Bola-bola nanti. Yo ning gone. Gone sapa? Gone celengan. Gone. Ya iki le. Roh apa ora? Lho, kok banyu putih? Lho, Iki banyu putih ya mbok ora tutup. iku dienggo ngombe le. Ning apa le? Iki banyu putih ya, Mbok. Ya, le, dienggo ngombe kok le. Ya. Wah. Mangan diwehi banyu putih. Ora gadeg goblok. Mangane kudune jangan ya, Mbok. Kok ki ora di dhuwit kok tuku lawang kok tuku buku Ye. ya le. Wes ngapusi. Tenang kok, Le. Wes jangan ngapusi. Ora le. Menungso kok ora ndek dhuwit. Ora di dhuwit blas. Pitik duwe dhuwit kok menungso ora ndek dhuwit. Kok pitik di dhuwit. Pitik duwe dhuwit. Kok iso? Dicekel didol ning pasar dadi dhuwit. Dana di pitik le. Wong aku gak di pitik kok le. Lho. Ah, Lungo. aku- Lungo. Iya le, iya. Iya. Mbokku rupane kaya curut. Iya le, tak curut ora mulok wale. Sing lairno kowe le. Mbok. Iya le. Kowe iki ngrumati anak ora ikhlas. Ikhlas le. Lumrahe wong mangan ki nganggo jangan nganggo tutup, nganggo lawuh. Iya le. Iki kok sego-sego tok. Le. Mula tak joki banyu kok. Enak. Wah, anyep. Anyar. Anyep. Nek uyah ya le. Ora usah. Kan kok nek uyah ya. Iki patute ora dipangan menungso, Mbok. Lah terus piye le? Dipangan kewan mati. Kok bubano menungso? Ora ngono. Patute ora dipangan menungso. Ning, patute ceplok sampeyan. Anakku kian. Gelangku, Kowe tegel karo. gelangku ilang, gelangku. Gelangku ndi, Mbok? Aku ora ngerti. Gelangku lucot. Gelangku ilang. Iya. Rohai. Unjunganmu koyo ngene iki. Ye. Unjungan. Kowe ora trimo? Bapak mati mergo aku ngrumat ora ikhlas. Nek sampean ora lilo, sampean ora ngrumangsani ikhlas. Mergo sampean. Jedore ati takok. Jedor ngapa kok rasa aku. Ben suruh bayangan. Dadi kowe njaluk mati. Timbang tak piloro. Kowe njaluk mati. Kowe njaluk mati.
ambek Simbo. Ning kowe ora ngerti rasaku. Simbo ngene ngladeni aku, mula menah aku ora ikhlas. Menehi mangan wae ora ana lawuhe. Mung sego-sego tok. Kang, Simbo ora duwe duit tuku lawu yo, Kang. Ora duwe duit. Ngapusi. Nek duit entek. Tuku duit. Nanging kita Kang sing tuku. Adem. Gede cilike. Kowe belani Simbo. Sake Simbo. Kowe belani Simbo. Ojo yo Kang yo. Ojo piye? Ojo ajar Simbo Kang mesake. Wong tuane kari siji Kang. Gede cilike kowe belani. Iya Kang. Iya. Iya. Ya ngono padha karo kowe wani karo aku. Ora Kang. Ora piye? Aku ora wani sama. Nyatanya aku mbok jorokno. Sekolah ngajar. Ora tak suruhke Simbo rambut teken Kang. Nggih. Kang ojo yo. Sisan. Ojo. Kang. Sisan gawe. Ojo. Betul karo aku. Aku betul karo. Loro yo Kang. Nek kowe Ojo yo Kang. urip nek Kakang Butara. eleng kowe eleng. Ora apa-apa Kakang. Sampeyan mentolo kelawan aku ora apa-apa. Mergo aku sapilo kelawan Simbo. Sampeyan nyepalani aku lilo Kakang Butara. Mergo yen aku omah-omah sampeyan sing maleni aku. Aku ora loro ati Kakang Butara. Nanging Kakang Nanging opo? Kelingono Simbo mesake Kakang yen tekan temekaning pati apa ora mesake Simbo coba. Ben. Arep Simbo urip? Arep Simbo mati? Ora usah. Kakang Butara, Andri. yen sampeyan ora urusan karo Simbo ora apa-apa. Kadang sampeyan nyempalani aku lilo ora apa-apa Kakang, aku ikhlas lair kanthi sing batin lho wis. Yen koyo mangkono, aku sing bakal semusal Simbo Kakang. Mbokmu keplayu tawang-tangi sandimu tantri go mlayu. Ana apa? Tak kebruki. Piye? Tak kebruki. Golek kebroki. Tara. Kowe ora mlethek saka watu. Kowe diukel wong lanang ning ndut bali. Digembel wadon sansan 10 dina.
Kaya ngono kuwi Pak Wis. Kowe lahir mbokmu perang sabe. Undone mati karo urip. Lho tegel wong tuamu iki. Lho aku wong liya braya melas. Karo mbokmu kala maksane kurang tandhe tak wene. Nek tak dolke wedhus. Mbokmu ora kuat mangan. Lho dhe anak gedhe kok kaya kowe Buntara. Mbok yo nyebut. Ana tetemban anak lanang mikodo mendendoro derajate. Apa sepure? Cok, pikir ngalor ngidul mukto bengan, gawa benda, ngunduk waragan, nantang gelut, nek ora kuat ngombe, mbokmu kok gelem. Ayo Walso. Walso aku. Ngono arep agak bratok cocok. Blis. Bapakku mati kadon saka kowe. Ngekos ning ndi parane wong loro. Ning ndi? Kuwi iki bakal tuwa. Aja ngulati aju mumpung, dupae rasa, dupae enom. Peteng moto. Matamu lek kudu melek moto batin. Nek kowe iki dilairke karo simbokmu. 40 dina nyarang usuk. Dilangi topo poso. Gedekke kowe. Ning dewasamu ora ngerti telane sembelih. Wong tuwa iki nggone nyemblek anak gedhe mung sak klopo. Ning piwalesmu sak upo. Bener. Suwargane anak kuwi ning telapakane mbokmu le. Telapakane mbokmu le. Bacaan balik. Ayo bocah. Ben marem aku. No. Aja mbokmu, aja adhimu wis dadi korban. Pak Le lho. Bacaan balik. Nek kelakon mbok mati aja ngokak-okak patoke mbokmu. Minggato kowe. Simbok mati. Aja takon alang ujune mbokmu. Sawangan mbokmu. Simbok tantri. Mbok! Tantri! Simbok! Bandane sapa dirampok iki? Iblis. Bandane apa?
nindei, Kang. Wong awak sepental kok iso nindei simbok. Ya aku ijen. Ijen, Mbok. Sampurane, Mbok. Mbok yo kepen, Mbok. Mbok aku saiki eling, Mbok, aku eling, Mbok. Aku wis ora mabuk, Mbok, aku ora mendem, Mbok. Ya Gusti ya. Sampeyan aja mati. Nek sampeyan do mati aku ora ono kancane ya, Mbok, Tantri. Kang, wis eling. Wah, yo. Sampeyan eling, Kang. Aku dituturi Pak Lek, Mbok. Dituturi nek nganti sampeyan mati, kowe mati, aku piye bapak mati goro-goro aku. Iya wis eling. Aku eling, Mbok. Kowe tak kandhani yo. Kamu lho, Mbok. Aku ngampur ora iso mikir. Nanti aku arep kendah. Atimu tak jak kendah digut. Ojo, Mbok. Nek aku mati karo atimu ora alim male. Oga, ojo. Wis ora ono sing ngandani sing eling. Ojo, Mbok. Aku sumpah, Mbok, aku janji. Dina iki aku mari. Nek aku nakal. Nek aku ngombe. Aku seneng saenakku dhewe. Muga-muga ya Allah. Sineksen bumi langit. Muga-muga uripku ora slamet, Mbok. Ora ono ucapan kan ucape dhewe yo eling-eling yo iki Pak Lemu. Pak Lemu Pak Lekmu. Aku seneng wis kuat. Sampeyan wis sumpah kan, dadi kudu dieling-eling hati-hati yo kan. Cumane karo simbok yo kan. Sakke simbok. Wong tuane kari simbok, kari siji. Tak njaluk ngapura. Aku tak njaluk ngapura tangga teparo sing wis tak rugekno. Ya sing bebeke ndok colong wis surungan kuwi. Nuwun sewu. Dulur-dulur sedaya. Kakung Sumawana Putri. Nek kula salah kula nyuwun ngapunten nggih, Lur. Bocah cilik-cilik mau aja kuku omongan. Mau aku mendem yo, Dik. Ya, aja. Kowe sekolah sing apik. Mituhu karo gurumu. Mergone kowe sekolah sok ben insyaallah kowe dadi pegawe. Sekolah sing pinter. Kang Sardi, Pak Sanyoto, kula nyuwun ngapunten nggih, Kang. Sing kagungan kersa, kula nggih njaluk ngapura. Sesuk imboyo. Mis tegese imboi donga. Ora usah ngenteni sesuk no, Kang. Iya, Dik. Saiki ngono kok. Golek buah. Umur sing nom. Jangkamu sono. Isih talek. Nek kuwalenmu lho ki nantangi kontol nom loma. Ki mos kowe iki aku bingung arek. Kon gelut kayak segelas mangka. Kon bacokan diombeni segelas mangka. Aja meneh sak gelas rokok sak ler aku maju. Iki kendhalane. Ora ana tombo yen atine dhewe sing lambani. Arep kowe tak tuturono, bakal lambe sak omah sak orang. Ora bakal kok rasake kena dari bunging tuwa. Napa niku? Mlebu tengen metu ning kiwa, ki bunging tuwa. Ngoten ya. Abdekke kawrumu lan kebisaanmu lan kekuatan. Negara iki butuhke nom-noman sing gagah perkosa perwira. Aku krungu waca. Pawarta sing tak tampa yen Mataram iki butuhke nom-noman sing kebake rasa tanggung jawab. Dari kowe. Lebur apa luhur? Tegese pripun? Nek kowe lebur mati yo kowe. Ning palagan. Nek lugu Nek kowe luhur ngangkat derajate keluargamu ning kono. simbok Ngangkat derajate mbokmu lan adikmu. mbok menawa iki dalan. Aku kepengin bales duduh susu. Wiwit aku lahir, aku mengurep, aku latihan mlaku.
lan Raka. Ki sampean sing kula wentah. Muga-muga apa kuwi dadi kandhane Pak Melik. Jurung ki aku kepengin ngabdike jiwa ragaku. Aku tak ngerti dulu. Panas komiyo. Kowe anakku senajan salamu tak kurang sing mbok menehi papa. Ambuk, rapakne sikile mbokmu. Muga-muga kowe lek karya yang dene kasuci. Santri, nek ana luputku, aku njaluk ngampun. Sampe rasa njaluk ngapura pos ngapura sampean kok. Kowe aja nangis. Nek kowe nangis, kaya kesendal-sendal ati. Kakang Kuntono, yen sampean kepenyakdeke jiwa raga orang karam. Aku ate go lawan sampean. Terus karepku Aku melu. dadi kowe melu, Nek santri melu piye? Pinaka kendali ning ati dadi. Aku kuwatir, Lek. Kan tidak apa-apa ono sing ngelingi. Ki aku durung. Wong gayo dalane utama. Mesti ngliwati Pandha sampe Pakinon. Pindho pinutut kamu. Iki kanggo pasinaon iki, Mas. Matur. Nanging aku janji. Yen kowe melu ning Kutha Mataram, kowe aja nyandang sing kaya mangke. Terus kakang. Terus meneh Kowe nyandang cara prajuritan. Jangkahmu ben ben kepenak aku. Ya wis kakang, aku manut. Wis mengko tak enteni ning Glandung Prapatan. Yen wis rampung kowe ngadi kusana. Aku tak toto-toto. Kusana ndak toto-toto. Aku tak salin Kok sira bawa. Hati-hati aja kok sing. Wis kowe gak ora ta. Tadi ya, Bang ya. Mangke sampe. Tulang ono mangan lan nunduk. Wis kamet batul, anakmu dongake. Soale tujuan yo. Inten-inten ning
Kene kowe kandha sing kaya ngono to kan. Namuka nalipun kados ngaten nyatanipun sinandhingan Senopati kang kados penjing. Pangalembanamu tenane ndadekake bombong suling wae. Nanging sliramu kudu jelas. Aja nganti kagiwang utawa kapiluyu kelawan priya niki. Mung aku sing kok tresnani. Namung panjenengan ingkang kula tresnani, Kakang. Ngantos kula mboten remes. Gampang kalih bapak. Mantuku Wiktoradya lan Wimerta. Bapak juru. Donyaku tumus bareng kowe padha bebojoan nasipat jodohan tak sawang ketok rukun pindha kumujaya lan Dewa. Menika awit saking pangestunipun Bapak Juru Mertani lan pikantuk rahmatipun Gusti. Jalaran anggen kula bebrayan kalian merpati. Sak menika nemahi bagyo lan mulya Pak Juru. Wiktoradya lan Wimerta. Kados pundi, Bapak? Bapak teko ning Kasenopati. Kowe aja nganti ndarbeni Panyakradawa yen aku ngganggu kamardikanmu kuwi ora. Mung aku kuwi mung sadrema nindakno dawuhing Hyang. Ya buyutmu Ki Ageng Sira. Yen kowe duwe ilmu ora kok amalke. Pindhaning wiwitan kentang bawah apa meneh kowe anakku dhewe. Kowe bakal tak sangoni kanggo uripmu ana ing jagating bebraya. Wiktoradya, wiwit kowe metu saka ing guwa garbaning ibumu. Kowe mesti ngalami ana ing ngalam donya. Alam kuwi kanan, donya kuwi bondo. Sing kok alam iki gebyaring jagat ya kok jare ngalami jaman edan. Sakala mangsa dadi kekidungane para pemirsa. Jaman edan. Aya ewuh ing pambudi nek ora edan ora kumanan yen to tulus nglakoni kuwi bakal kaleng wekasanipun. Sing pungkasan bejo bejane wong kang ali. Kuwi sing bejo wong kang eling lan waspada. Kowe iki bingung. Kowe bingung. Nek kowe ora edan, ora kumanan mergo awakmu siji dadi loro. Engko nek dadi loro iki engko bakal dadi telu. Kebaing ngrasa tanggung jawabmu.
yo minterno bocah lupi kabutuhane anak bojo. Nak kowe ora edel ora kemana. Nek nak kowe tulus nggon nglakoni, kowe bakal kali bekasanipun. Yo nyambut gawe, nek aja nganti anjek-anjek sesarane marang wong liya. Pangandikanipun Bapak Juru Mertak. Menika kekancingan jurin batos kula nggih kula bebrayan kalian bojo kula nggih merpati. Lajeng jumbahaken pangandika panjenengan. Iya. Menawi kabisan menika mboten dipun darmaaken pindhanipun woh-wohan teng tanpa. Lajeng niripun kados pundi? Ngene. Sing dikarepno amal kuwi becik. Wit-witan kang tandawa. Iki mung ora bisa pemboko. Mula sing ikhlas tindakno amal sepi ing pamrih rame ing gawe. Iki malah ana pepacuh sing perlu kok tindakno. Yen kowe wis dadi wong urip, kowe kudu bisa netepi dharmane wong urip. Sing kena darane Tribrata. Tri kuwi telu brata laku kang utama. Apa kabeh Surayita, Darmaita lan Somaita. Sitegese Surayita. Kowe kudu wani nindakno lelaku suci, kudu kok landasi waskita ajuning wadya sarta Sura Sudibya Hanrangbaya. Sing angka loro Darmaita. Darmakna ya ngger jiwa ragamu ing poso karep mergo negara sing gedhe. Ning darmakmu kowe aja sok seneng mengko gek kaselak. Kasusu muluk bareng muluk aja. Ya, pangkat kene minggat bondo kenaring dunya. Sing pungkasan Somaita. Kowe kudu ngerti paraming kawi mardi hawi carita utawa sejarah kuno. Tegese kowe aja nganti lali Purwa lan Duksina. Ana kowe mergo ana bapak, ana ibu ya. Kuwi pepundhen katon aja nganti kok lalekno. Meniku. Inggih, Pak. Sesuk ngatur. Adonan Nak. lajeng Mergo iki lagi besok Bapak Bupati Suruhan. kersanipun Kowe melu ana ning tarah Darmakna juragamu ya. oh enggak. Wis, karo suwi nggih ya. Namun beda. Kakang Ratu. Pabujumu sing tak jeneng. Muga-muga nggonku melu adon-adon kalis ing Sambana. Kapara kelakoni kok nugroho. Mugi-mugi pikantuk kamenangan Kakang. Amin ya rabbal alamin. Iki papan aku. Sira kabeh sun milani nanging ana waktu. San aja nganti gawe bupati cilike nganti ngetok. Nggih. Iki kena darani adon-adon pilihan. Aja nganti nganggo pangorban. Nek batik nggih lho. Nek ngono Pratangga kono dawuh kena diwiwiti saiki. Pratangga kena nyarengi adon-adon. Ayo diwiwiti Pratangga.
Nami kula Buntara saking dusun Wanakrama. Inggih. Kula Ken Tantri, desane padha kalih nika. Nggih. Ken Tantri. Karen noting. Sanes noting. Niku masa silat. Niku mboten Buntara. Buntara. Sang Panembahan. Kula Ken Tantri. Kuwi disilem Tubungwati dadine noting. Oh, nggih. Noting. Buntara noting. Sepakon ya. Ngaten. Wis tak pikir sadurunge. Sampun kula niati saking griya. Bendera kae dise marang sapa entuk artine aturan. Kowe lan Ken Tantri. Nggih. Oh, saiki kena mimpi. Iya melu gelut kowe. Derek gelut. Mboten wedi kula. Sinten mengsaipun Sang Panembahan? Mau sing ana ing pungkasan menang ora liya kanoman kae jenengmu. Ae arep ketune atun-atun nek ngono. Dimen enggal ana nemtokke sapa sing menang. Kudu ngademi kae. Wis tak akeh dawuh. Yo kena diwiwiti. Ayo diwiwiti. Ora usah gelut. Tantri. Yang-yangan ae. Apa Kang? Iki sayembara tanding. Ketoke kasektenmu. Iya. Jurus sing tak warai. Lali Kakang. Nek kowe kalah aku sing ngadepi. Ya. Ojo kalah Tantri. Ora apa-apa Kakang. Jurusmu tokno. Ora apa-apa. Ojo nyekeli. Aduh. Iya iya. Iya. Kok dicekeli. Ya, ya, ya. Ajur. Sing dicotos ngisor, sing ditekem dhuwur. Ya. As. Aduh. Aduh Kakang. Gaduh. Piye wane ora? Aduh Kakang biur-biur Kakang suwuk. Wis Kakang, tempo. Ora wani. Jotos. Ambil rosokan mikir pojokan. Iya Kakang yo. Kakang, welengku. Sampeyan kudune kalah. Menang kok iso. Buntara. Ucap Wanakrama. Umbaran. Ha.
Mesake. Iya iya. Bus. Musuhe kita, kae. Wis pokoke aku sing ngalang-alang aku. Singkat. Maju. Bus. Bus. Wah. Weh. Hei. Padam. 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 Aku menang. Kleru. Kuwale. Sampeyan sing kalah. Ayo. Aku kalah. Yo. Wah, curang dia. Pungkasane adon-adon aku bisa nemtokke sing menang. Ora liya icah penjeri umbaran. Oh, intine melantangake yen adon-adon sadurunge aku manigelar kelawan Kanoman kae, Pratandha sing menang bakal tak paringi kalung rinunci. Dawuh katimbalan Ngaton-ngaton kuwe, karo kuwe paringi kalung rinunci. Ono lagi. Arep marasamu adon-adon mapane ditung Mataram. Kowe kene kuwe tak tambah jeneng Banteng Mataram. Ujane edan kok piye? Sampai Mbak. Cukulan dibutuh dikrikiti. Sampai Mbak. Senajan to kula kalah adon-adon tanding. Nanging kula kepengin ngabdekaken jiwa raga kula tumrap Praja Mataram. Kula nyuwun pedamelan. Kula nyuwun pedamelan sampeyan Mbak. Buntara. Mbak. Dukung aku, Mbak. Ya kono-kono. Ono sing Ingsun bakal paling dawuh. Dawuh kula boten angsal pedamelan dados prajurit wonten ing Kutha Mataram. Kula boten badhe maju kanjeng Panjenengan. Ayo ki maju ora apa-apa kok. Ayo maju ora. Maju. Tegese kula nglempara boten gadah pedamelan. Lempara itu Muspra wae. Muspra. Tanpa guna. Ndara najan kowe kalah jroning adon-adon, kowe aja jiwa. Rene lho. Rene lho. Iki adimu ya. Nggih. Nah, ini Ndara lan kowe Witora Gamintora yo Kajepan. kowe kalah. Sing menang barang tak paring tambah sebutan. Kados. Nggonmu nangis kowe temen-temen nek kowe paring ngabdekake di Kuprat. Leres sampean. Kowe ngono. Najan kowe kalah, tetep kowe angkat dadi pendereke umbaran yo Banteng Mataram. Ning aja rumangsa nek kowe dadi abdi. Aja rumangsa nek kowe dadi kongkonane umbaran. Kowe ya prajurit jalaran kabeh. Kowe nek ora ana pendereke, samangsa-mangsa ana apa-apa kowe bisa menengati marang Kados. Nah. Barang yo Banteng Mataram. Dawuh katimbalan kuwi. Disekseni para-para iku sing pun papan-papan. Sliramu ndak paling penderek umbaran kami. Upama kowe butuh panggongan ya sakmah yo ae ya. Namung ngestukake dawuh. Lanjur kae. Kula pripun Kanjeng? Kula kepengin ngabdeki jiwa raga kula ugi. Dipunangkat dados Senopati Wanita. Perkawis bayaran mangke separunan kalih kula. Ora apa-apa Kakang, paton aku. Oh, Buntara. Senopati sampean. kuwi ngliwati pirang-pirang tatahan. Ya ya. Wis ketok nek kepengin
labuh tumrap Bathara Mataram. Ning sadurunge aku durung bisa menehi pangkat nanging kowe cupondo ning Praja Mataram. Mbah, mengko bakal tak bukeni gawean. Matur nuwun Kanji. Terus sampun apa mulu? Isi ono gawean. Lajeng menapa? Kowe sakatrine. Yo dina iki uga lumata menyang ing Brawetan, yo ing Pasuruan. Ing kono ana piranganing saka guru kang nedya mbalela wani marang pemerintahan Praja Mataram. Mula aku njaluk kowe sakatrine. Ngojo menyang Brawetan arang keten. Ning bondo kalani paten ana. Sendi wong wis kabeh, Dong. Ayo. Dipati Pasuruan. Yen to kaya ngono, Rangga Kenitan kowe Bupati Pasuruan. Iya. Diwanokake Senopati saka ing Mataram, Banteng Mataram kang diaran. Penderek Banteng Mataram Senopati Witoradi. Untara pendampinge Banteng Mataram. Kowe Rangga Kenitan. Yo. Nek ngono kae Rangga Gogek. Bupati Pasuruan, Rangga Gogek. Ngomong am. Kurang penak no. Banteng Mataram. Rangga Kenitan. Ya. Yen pancen kowe serayane wong Mataram, ayo. Luwih becik kowe bali aja ngregeti jagat Pasuruan. Bali ing Mataram yen to nyangking singahmu. Oh, Mula sing maju taat cemane. Setan padha. Hai. Sang Senopati Banteng Mataram. Banteng Mataram niku. Wektu dina iki Dipati Rangga Kenitan wis padha bosah-basah bali ing Mataram aja atur. Monggo, kula jenengan.